Hmm, Halo, welcome back to my YouTube channel Queen Sainem Official. Ana saya takut tuan suktek nonem perawanmu iku dhisik mau wehne sapa wong endi? Perawanku itu direnggut oleh garangan yang dari NTT gitu, keturunannya yo wong NTT lah. Tapi iku menjadi bojo. Akhirnya aku dirabi, direnggut iku aku disadik di bawah umur ya, di bawah umur, urung sak mestine dikentu, urung sak mestine diijlik. Ya wis dipaksa diweki rudal, dileboni rudal. Ya mungkin nek jaman biyen aku lek mau takoni ngene iki nangis, sedih, tapi saiki aku wis iso berdamai dengan keadaan, wis melalui pengobatan yang sangat intens ya. Direnggut karo wong mmm, ya wis pokoke intine mantan bojoku lah wonge gitu. Manuke ya gedhi, dhisik ki manuke gedhi, wonge ganteng ya wonge ganteng, putih, gedhe dhuwur. Terus ya memang saat iku iki, aku cewek bukan satu-satunya ya sebenarnya dia duwe cewek ndek Surabaya. Terus ndek Kalimantan iki dek iki seneng karo aku, terus mbrawani aku. Mbrawani aku iki bukane aku iki gelem diperwawani terus aku mekangkang, mekekek tak kekne perawanku nang deke bukan. Dek iki ya wis ngono kae lah. Manipulatif ya, manipulatif terus sejenis ngono. Aku saat iku ki jek di bawah umurku itu urung enek 15 tahun ya, urung enek 15 tahun. Wis diprawani dheke, ya jenenge bocah jek bocil ya, aku jek bocil, jek ae jek entuk berapa ya 2 kali. Waktu masa puber-puber iku, iku jek 2 kali. Terus iku aku kenal dia iku sebenarnya nggak kenal. Aku diajak koncoku nang ulang tahune mase. Jatuhe mantan lek saiki mantan lah ya, Mas ipar. Terus si koncoku ki mang koncoan dengan mas iparku gitu, ulang tahun merayakan. Aku diajak makan-makan mulai sekolah kayak gitu. Terus dek situ ketemuan pertama ikulah aku diperawani gitu. Diperawani yes embuh waktu iku ki aku koyok minum koyok ngombe zaman biyen iki koyok limun. Ombenan iku dhisik kan enek limun ya. Lek saiki koyok Sprite, Fanta ngono ki. Lek biyen ki limun, ombenan limun sing krenyes-krenyes iku. Iku terus habis iku terus ya wis sadar-sadar iku wis ndek kamar. Sadar-sadar iku ki ya wis udo. Sadar-sadar iku empike lara kabeh gitu. Iku pertama kali kejadian. Keduane iku ya dengan keterpaksaan, tapi serodok gede. Keterpaksaan lek sing kedua iku keterpaksaannya karena keadaan. Keadaannya adoh endi-endi, mau ndak mau, iku sing karo Madura. Lek mungkin nek keluargaku iku rada ngerti, mungkin akan menerka-nerka jika krungu kisahku iki. Kisah satu iku aku memang murni di bawah umur. Sing kedua iku rentetane iku agak jauh sih, agak jauh yo jatuhe iki lek sing kedua itu pemaksaan sih. Jatuhe ke pemaksaan terus kaya piye ya? Eee, wis simpele iki wis ngene ae lah. Di sini kan ada hati yang harus aku jaga ya, aku jaga. Jadi, hatine itu duduk dari pihak aku. Ya dari pihak aku lah, dari pihak aku nggak mau menjadi dendam dengan orang itu gitu loh, intinya gitu. Ya sudahlah, sudah berlalu puluhan tahun ya. Terus, sing kedua iku keterpaksaan lah, keterpaksaan. Ya keterpaksaan aku ada di sebuah pulau. Sing aku bareng arepe goleki adikku kayak gitu. Tapi ndek situ iku kaya aku di-setting kayak gitu loh, di-setting. Langkahku kemana-mana iki dipersulit, ben aku tergantungan dengan dia. Terus nanti lek wis terpaksa aku itu harus gelem tak kentu gitu loh, gelem tak ijlik kayak gitu. Itu yang kedua, satu kedua. Kalau yang keselebihne ini ya wis kayak dendam.
gitu. Dari satu kedua aku menjadi cewek itu yang berani. Yang masalah satu kedua masalah aku di bawah umur, terus kedua iki wis agak umurku kurkuran ya, wis agak kurkuran. Bar kurkuran masalah kedua iki aku menjadi cewek yang berani, terus mempelajari tentang kentu gitu. Entah. Jadi dari yang kedua ini, yang satu dua ini aku merasa terhinakan, merasa kayak dilecehkan. Disitulah aku menjadi cewek yang yes kayak saiki lah, bertahap, tapi bertahap nggak langsung tes gitu, karena aku terbatasannya harus cari makan buat keluargaku, harus cari makan buat keluargaku, yo yes pokoknya buat keluargaku lah. Oke, wis meneh bolo kocok tetep kentu ojo waras.